Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Ini saya mau korban. Bos, kambingnya seger. Gede bos, gede bos. Makasih ya bang. Semoga lancar rezekinya bang. Kalau bos. Ki anake bos setuju. Ben olahraga bos. Iki maksudnya ben olahraga. Iki menunggu mudine wis teko. Enggak nunggu sing beler bos. Mi. Anake ganteng-ganteng iki calone iki lho bos, anake. Selanang lho, Lur. Selanang lho. Gede to selanang. Selanang oke, bos. Yo bos nih. Duse. Iki to ngemik ya anak-anake. Sehat, bos. Sehat bos. Gede setomblok bos. Baik. Posisi manut bos, posisi. Posisi kelima. Baik. Ora to. Dia ngombe air. Di sana hebat bos. Anjay bos kambingnya. Hei. Bos. Terus. Kita ya piye wi lho kok. Ya apa to kok? Plok kok. Lincah le dhisik le, beda dhisik wong le. Oh, kresek burung to. Bung. Pasal ya terus ngono iki. Ganas le dhisik le. Wis taun kas bahaya awake. Po gede iki. Wolong sasi wis gede lho ya. No, ora maksud iki setahun kas pas. Korbanan sok ben wis bahaya. Polo, iki calone kewi. Selanang iki. Calone iki lho le sing taun ngarep. Nah, Ngedus andalan. Hei. Nalat. Dilatih. nyolot. Iki nurun pakane kok. Ya iki kok tempel iki ae. Tempel iki. Tempel iki lagi. Jinakne sapa? Gagong le. Gagong le jenenge. Bagong. Ora jinakne bagong lho. Awake apik kaya ngono kok. Lah terus jenenge sapa? Semar. Petro. Truk. Ngawur kok Petruk piye to iki? Ngedus e. Gelem kuwi. Oh, wae bayi teh tak ya. Iki sik tak combor le. Yo ngah karo kowe. Iki segah wedi lho, apik lho iki. Tahun kasep ge iya. Ayo. Wis ae. Sering tak latih ngono kok. Kita mau latih. Sering tak latih ngono. Kok demek ndase ngene iki gelem.
Pas aja. Ya ora blok. Ya ora mungkin kok. Iki setengah 8. Dudek wis rene kok. Oh. Naik. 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 Naik, Bos, naik, mundur. Hup. Wis wae ngedus koyo ngene iki. Dus andalan lagi. Sek. Dung. Masa andalan. Kowe nek ngono tak latih ngene iki terus kok. Iki pinter le wedhus golek. Naik. Mundur. Mundur, Bos. Wis. Ngeri ya. Ada ngeri ya. Ngeri le wedhus e, Bos. Ngeri, Bos, wedhus e. Wedhus e ngeri. Naik, mundur. Kesitoke gak tak biyen anake barengan iki gak tak dol gede ya mene babon. Masa ini apa lanang sih? Itu gede wis kok. Sup. Iya. Iya. Piye? Modus lincah kok beda karo dhisik. Wong jledak. Kalah sing ngedok nyata. Nek padha wi lemune. Tapi gak nyetok nganu sing ngedok rada Sis. Kowe pakan kurang akeh. Out. Anak telu kok. Apakane akeh? Sing los makani ben. Kuwi los suket barang kok. Bos. Kang. Gak gelem aku wae kok. Naik. Iki dedek teko lho. Piye, Dek? Si sarapan, Bos. Hop. Wes nanti dilanjut lagi lur ya. Lah iki lur iki jadi mudine sudah teko ini mudine. Mudine sudah teko. Iki Dari pencang. sentange ning nguri kono. Dible. Ning kono menak adem. Hah? Boleh minah kono lho. Wis dilanjut lagi lho. Teh. Alhamdulillah, Bos. Ngopo to kosok daging umbrukan kosok. Apa kamu Lho, Bos. Kelantengan karo gedene yo besok. Ayo. Masa kelantengan yo yo. Masa kelantengan. Anu priwak anu gedene sikile lah. Kowe iki kali minggu iki Lho, Bos. Wes anune ditulis. Wes. Rawan iki ya kok. Lho, Bos, di mudini. Coba betah. Lah yo wis seru kok. Anune anu gedene dadi ketok. Gak iku. Waduh beli yo enggak. Ada Bos, biar Pak Sudik, Dodek, Kimin, mudini Bos. Gedene awam gedene tinggi. Dene, Takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Sedek betul. Angel sih. Parsam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Terus ngono lur ya, alhamdulillah sampai saya jadi ya, terus juga dilanjut lagi lur nanti ya. Ya tuh ya. Ya. Iki. Lole doe kan Ya. kembang iki. Kira sing ngendom ya ya. Ya, iki arep. Kene sapa? Udah kene lho. Ya. Ya tuh bos. Mela gadol aja ngendom ya. Kok bos. Iki wis mulai andum. Andum iwak bos. Wes bumur. Belanja bos. Niki ana Yani barang. Dan dia bagi aku. Wala kan Oh. doyo kan. Niki doyo. Bedino kae doyo. Wes ngono lho, vlog pas hari ini jangan lupa untuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.